Halo sedulur kabeh, rahayu. Saya mau ajak sampean mikir bareng soal kisah Aji Soko. Kisah ini sering kita dengar sejak kecil. Katanya ada tokoh bernama Aji Soko yang datang ke tanah Jawa, ngalahke Raksoso, terus ninggalke warisan aksara Jawa. Kedengarannya keren, toh? Tapi coba dipikir sebentar. Benarkah cerita itu nyata? Atau jangan-jangan cuma dongeng sing digawe supaya wong Jawa manut saja? Sejarah tidak pernah nemu prasasti yang nyebut nama Aji Soko. Tidak ada arca, tidak ada catatan asli zaman kuno. Lah, kok bisa tokoh yang seolah hebat ini tiba-tiba jadi legenda besar? Apa jangan-jangan tokoh ini diciptakan belakangan sebagai simbol belaka? Bayangkan begini, katanya Aji Soko ngalahke Raksoso sing mangan manungso. Wah, mengerikan tenan. Tapi kalau dipikir, Raksoso itu ibarat wong sing rakus. Koyok pejabat korup zaman saiki. Bedanya Raksoso mangan wong sak biji. Kalau koruptor mangan rakyat se-APBN. Sama-sama rakus, cuma kostumnya beda. Aji Soko dikisahke mbawa baju sing iso ngembang nganti nutupi bumi. Wah, luar biasa. Tapi coba bandingke karo kehidupan kita saiki. Banyak wong sing hidupnya juga ngembang melebihi bajunya. Gaji pas-pasan, tapi gaya harus mewah. Motor kredit dicepeti knalpot brong. Suarane banter, tapi jalan tetep berlubang. Leluhur Jawa itu sudah punya budaya sebelum kisah Haji Soko lahir. Mereka sudah ngerti coro olah tanah, nandur pari, ngerti irigasi, ngerti mongso rendeng lan ketiga. Bahkan sudah punya pitutur luhur. Ojo dumeh, ojo gumunan, ojo kagetan. Jadi peradaban Jawa sejatinya sudah mapan. Kok yo aneh kalau tiba-tiba dikisahke seolah wong Jawa baru pinter setelah kedatangan Aji Soko. Bayangno, wong Jawa kuno kuwi iso nggawe candi megah. Lah, wong gawe candi aja butuh ilmu arsitektur, matematika, dan astronomi. Mosok iya kudu nunggu Aji Soko? Logika sederhana wae sudah cukup untuk mikir. Coba sampean perhatikan pola sejarah. Banyak cerita lama itu dibungkus tokoh misterius. Biasane tokoh itu diciptake supaya gampang ngasih simbol. Sama seperti iklan mie instan yang nongol aktor ganteng, artis cantik, padahal isinya tetep mie yang cepet bikin lapar lagi. Jadi jangan-jangan kisah Aji Soko itu semacam bungkus supaya gampang dicerna rakyat. Isine sebenarnya cuma simbol masuke aksara, tapi wong Jawa sing asli ya wis ngerti tulisan lan catetan jauh sebelum dongeng iki populer. Sekarang kita masuk ke guyonan. Bayangno, nek bener ada raksasa mangan wong. Loh, piye ceritane? Wong lagi makan bakso, tiba-tiba dimakan raksasa. Lucu toh? Wong Jawa aja ngerti, raksasa iku mung simbol keserakahan. Bedane dulu digambar gede, saiki keserakahan digambar pakai jas lan dasi. Ada pitutur Jawa sing berkata, "Ngono ya ngono, ning aja ngono." Artine opo? Kita boleh percaya odo cerita rakyat, tapi ojo ditelan mentah-mentah. Contohnya saiki akeh motivator bilang, "Ayo sukses bareng-bareng." Tapi ujungnya Sampean diminta beli buku, ikut seminar. Sing sukses yo motivatore, sampean tetep penonton. Ada lagi pitutur "urip mung mampir ngombe". Maksudnya apa? Hidup ini singkat, ojo mubazir. Tapi saiki wong salah paham. Disongko mampir ngombe itu mampir ke kafe, pesen kopi literan, selfie, terus posting. Padahal maksudnya urip mung samentara, ojo ngoyo kebak nafsu. Nah, sedulur kabeh, saya ingin tegaskan, Aji Soko itu bukan tokoh nyata. Dia simbol sasi belaka. Sing nyoto iku warisan leluhur Jawa, filosofi hidup, toto kromo, keseimbangan alam itu jauh lebih berharga daripada percaya dongeng kosong. Leluhur kita warisi pitutur bijak. Ojo dumeh, ojo kagetan, ojo gumunan. Urip mung mampir ngombe. Sing luwih luhur saka ilmu yaiku laku. Sing luwih penting saka harta yaiku rasa. Sekarang coba sampean pikir. Apa gunane percaya tokoh sing ora jelas asal usule? Mending kita balik maneh ke pitutur asli. Wong Jawa sejati ora gumunan karo dongeng, tapi ngerti carane ngolah batin lan ngopeni alam. Kalau alam dirusak, bencana datang. Kalau adab ditinggal, manusia kehilangan arah. Iki sing ditekanke leluhur Jawa, dudu sekedar percaya Aji Soko sing muncul entah dari mana. Penutup, sedulur kabeh, jangan gampang ketipu, apalagi hanya oleh cerita yang tidak punya bukti. Yang penting kita bisa jaga warisan budaya lan pitutur luhur, supaya urip kita luwih ayem lan tentrem. Kalau sampean seneng karo video iki, ojo lali like, share, lan subscribe supaya sampean ora ketinggalan cerita bijak Jawa liyane. Rahayu, Rahayu, Rahayu.